Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami' ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin. Suma ila jami'il ulama wal awliya wa syuhada'i wa salihin wa nahusu bihari sayyidina wa barakatina sayyidi Syekh Abdul Qadir al-Jailani wa sayyidina al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali ba'alawi wa sayyidina al-Syekh Ali al-Syadiri wa sayyidina Bahauddin al-Naqsyabandi wa sayyidina Ibrahim al-Dasuki wa sayyidina Muhammad al-Busri wa sayyidina al-Imam Junaid wa jami'a awliya'i tis'ah wa awliya'i ilahi ta'ala ahli hadhihi al-baldah wa masyaihim wa alisi silatihim wal muntasibina ilayhim summa ila amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina amah khususan setoyo ingkang dipun khali khususan simbah kiai mustaqim simbah kiai jalil wa usulihima wa furuhihima wa dawil hukuki alaihima ajmain ajarakumullah al-fatiha a'udzubillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri aynil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammadin al-mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syakiyi wa mas'ud amma ba'du para alim ulama, para kiai, para kasepuhan ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon keluarga besar almarhumin birahmatil hayyil qayyum simbah kiai mustaqim simbah kiai jalil sedaya ingkang kawula tresnani bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kula hormati bapak bupati ugi rawuh tumriki bapak menteri PDT pembangunan daerah tertinggal niki menteri sing paling ter iki Pak Hilmi niku menteri sing paling termuda tertinggal terjauh wis pokoke ter. Ingkang kawula tresnani lan kawula hormati para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah nembe mawon panjenengan nampi pinten-pinten mauidhoh saking Bapak Profesor sapa mau Kausar. Jadi tak bayangno sampean berkuliahi profesor, saiki diceramai provokator. Makane mau ono sing nyemprit-nyemprit barang iki. Hati-hati Pak lek lolot sampean. Anten tiyang niku dolanan sumritan gak terkontrol. Lolotin mandek teng mriki. Digawa teng rumah sakit itu dokternya sampai bingung lek ambekan ku tuwit. Tuwit. Lha sampean ngantongi mawon aja disebul. Kiai kok mbok sempriti. Kita enak tapi ya enak kok ya. Alhamdulillah. Nah, para rawuh ingkang kula tresnani, kita masih berada di awal bulan Muharram. Nggih. Bulan Muharram niku disebut Muharram bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena haram-haram niku pokoknya sing dimulyakno, Masjidil Haram, masjid yang dimuliakan oleh Allah. Tanah haram, tanah yang dimuliakan oleh Gusti Allah. Jadi teng mriki ora kok haram niku lawane halal mboten. Wong nek ana Masjidil Haram berarti ana Masjidil Halal. Kaya ya enak kowe. Ana jamaah kita munggah kaji badhe mbalang jumrah teng Mina, selesai sedaya ajeng teng Masjidil Haram. Saka Mina teng Mekah niku lumayan jarake lek mlaku. Onten bis kota. Lah bis kota teng mriku kondektore ditawa-tawa niku haram, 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 haram ya mbah mboten. Haram, haram. Betul. Lepas sampai tengok, pulau pacos yang halal kok.
dianggap haram-haram niku kelawan katane sing halal. Ki haram-haram niku ditawani numpak tekan pundi? Masjidil Haram. Itu mergo jamaah kita niki ternyata banyak yang tidak bisa berbahasa Islam, bahasa Arab. Alhamdulillah. Nah, para hadirin sekalian dimuliakan Allah, bulan Muharram yakni bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing biasa kita sebut bulan Syura. Nah, kenapa disebut Syura? Mergo tanggal 10-nya hari yang ke-10 Yaumul Asyura niku yang penuh sejarah. Gini pengen. Nah, lalu niki kita berada di dalam bulan Muharram. Sehingga ini bulan Muharram niku kita diken kata mujadah. Mila nek bulan Muharram niku lak nuwun sewu nek cara Jawa Tengah boleh Jawa Timur. Wis gak ana wong mantu, gak ana. Wong mantu niku wayahe teng bulan besar. Kulo nek bulan besar niku masyaallah sumiati mantu, maringati mantu, rodiah mantu, mantu kabeh. Sampai wong wedok iku wedaan sepisan gawe kondangan ping 7. Niku lek wis bulan napa? Nah, bulan Syura mandeg. Mandeg. Kula nanti takon yang sepuh, "Mbah, kenapa nek bulan Syura tek mandeg gret ora ana wong mantu, nek bulan besar tek kathah tiyang mantu?" Anu, Beb, nek bulan Syura niku mboten enten tiyang mantu mergo artane pun kelas gawe nyumbang besar. Duit wis gawe nyumbang bulan besar, Syura gak ada duit gak mantu wis. Ini sesungguhnya bukan di situ. Nanti kau mau biar niku kenapa di bulan besar banyak mantu dan kemudian di bulan Syura niku mandek? Sesungguhnya pikirannya, semangatnya adalah pikiran dan semangat yang berlandaskan tuntunan. Bulan besar niku mantu. Mergondok boleh bulan besar niku wong Islam sak jagat memperingati perjalanan keluarga ingkang saleh, keluargane Nabi Ibrahim alaihis. Yang terdiri dari bapak yang soleh, ibu yang solihah, dan anak yang soleh. Kalau wong saiki ini kondo, bapak ini, mbok ini, anak ini, Masya Allah, nah beh. Ya kadang-kadang non sewu. Anak wong niku sing ngajeng kawin, ditang hitung. Kedadian ini lah kebenaran. Sing wedok, nah, silanang ya nah. Anak orang? Anak? Wonge teko. Sing wedok tukang ahli ibadah, sing lanang tukang keplek. La haula wala quwata illa billah. Sampai sing wedok nangis Gusti, iki bojo kok kaya ngene. Alhamdulillah. Angene nah. Provokator. Ana sing lanang nah sing wedok napa? Ya. Ana sing ya nah. Wis sing lanang ya nah, sing wedok ya. Luwe anak turun yo melu. Naudzubillahi. Nah iki teng bulan besar. Mira, nalika teng bulan Syura, kenapa kok wong niku wis akeh sing ora mantu? Karena bulan Syura niku ada anjuran, mboten perintah tapi napa? Anjuran napa mulyakna bulan niki dikasrati siam wan nadam ala masalaf minal azam wa dzkuru khaliqal anam. Insyaallah nek tiga niku kita saged ngerjakno, tahun yang akan datang dan seterusnya akan menjadi tahun yang baik bagi kita semuanya. Amin Allahumma. Dikasrati siam sing akeh nglakoni poso sun teng bulan Muhar. Kowe poso apa ora? Dua potonganmu kaya ora. Yo upama ana kuwi ora akeh. Ketok model iki ketok. Bika surat isya memperbanyak puasa sunnah. Niki poso niki mujahadah tu nafs. Aku sih diterangi Pak Profesor. Gitu mungkin? Mujahadah memujahadai merangi hawa nafsu. Ini mujahadah yang paling hebat.
Siji dina nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Shalli wa sallim. Shalli wa sallim. Biman katawa jadi sampai ini semangat baru selawatan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang dari satu peperangan jauh marang para sahabat. Rajakna minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kita iki mulai saka peperangan sing kaya ngoten peperangan ini dianggap sekecil. Kita akan menuju kepada jemput tugas mulia napa perang sing luwih gedhe. Kaget para sahabat, lha sing perang kok ngono wis abote kaya ngono dikandakno napa? Isih ana perang sing luwih gedhe meneh. Lah sing luwih gedhe niku terus kaya apa? Cicak kok mbek kadal mbek donya. Aneh-aneh nek kene iki wong cecak kok musuh boyo. Ah sing untung malah tekek. Untuk kayak kok sak on 20.000. Tekek iki boyo tukaran alhamdulillah. Kita pulang dari peperangan yang kecil menuju peperangan yang besar. Para sahabat gambar no koyo nopo niki peperangan yang besar. Arep mlebu nek nggone bulan Ramadan. Sing tembriku wong diwajibke mujahadatun nafsi, perang memerangi hawa nafsu. Niki perang sing paling abot. Mergo nek perang ana musuhe genah, kita iso ngukur kekuatane musuh. Gini mengge. Oh, musuhe nggawa blandring, roh blandring. Pelintang, roh pelintang. Oh ya, jangan gua blok mau pelintang yang besar. Cik kene naik gua loh. Apa? Ya, sekarang bahasamu apa besar? Oh musuh kok gawa iku aku tak gawa bedil. Bisa diukur kekuatan ini apa? Musuh kita, oh musuh kok gawa apa? Pedang, aku tak gawa pistol, sakit diukur. Tapi lek perang hawa nafsu, musuhe gak ketok. Musuhe tegene awak kita piambak iku luwe berat. Musuh eruh kekuatan kita. Kita tidak tahu kekuatannya musuh. Mila perang niki perang yang jauh lebih besar. Terus monggo. Gini monggo. Mbok serang mbek bom awakmu sing remuk. Kono wong arep mlebu surga kok dadak awake dibom. Mila sampean ngaji iki sing genah. Wis ana Imam Syafi'i, gak usah melu Imam Samudra. Gitu mongke. Wong ngaji kok durang genah. Ana wong bom mlebu swarga iku bome sapa? Masya Allah, Masya Allah. Untung nalika ajeng kebom ora pamit kula. Kupu mongko pamit kula takoni lho kowe kok arep dadak ngebom ngarep napa kersane mlebu swarga kowe kuwi mlebu swarga kuwi nek kudu ngebom awak kowe dadi wong lanang ngrumat bojomu genah ngrumat anakmu genah kok dadekno saleh genah kabeh kowe mlebu swarga matimu merem mlebu swarga wong lanang niku nek iso ngrumat rumah tanggane genah bojone genah anake genah matine merem mlebu napa matimu merem dong. Tapi nek sampean ya enam, kowe mati iki direngke mlemene, direngke mlemene. Takocan kowe. Mila dadi wong lanang sing genah. Tata rumah tanggane. Wong lanang iku pemimpin. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi war rajulu ra'in fi ahli. Sampeyan wong lanang jadi pemimpin di dalam rumah tangga, teges nata bojo nata anak, pemimpin.
Wis goblok ngemutre masono. Loloten sak wadahe. Sing wedok ngene dilekno aja ngono. Tak mampan dina iki sesuk, tak mampan sesuk, sesuk meneh. Lho anake ngene iki kok mimpi. Tapi kadang-kadang Masya Allah bapaknya genah, mboknya genah, dia anak wedok pakaiannya orang geni, bapaknya tak bisa ngomong. Bapaknya genah, mboknya genah, kok anak wedok pakaiannya sak penake dhewe, panggung-panggung muapet. Nggih, kaose muapet. Bonceng kendaraan nonkan jengking SMS silite metu sithik. Ana apa ora? Ana apa ora? Wonge teko. Lah ngono bapake kok goblok ngemut napa? Iku tugasnya sampeyan wong lanang. Oh, anfusakum wa ahlikum. Nah, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu, anak turunmu saka panasnya geni neraka. Pripun? Ajaran anakmu iku tuntunan agama Islam lan ajaran akhlakul karimah. Iku tugasmu. Gimana nggih? Gila, sambut kandak. Udkhulu antum wa azwajukumul jannah tuhbarun. Masuklah kau ke dalam surganya Allah bersama dengan istrimu. Kowe mlebu surga iki gak dhewean, dul. Cuma di. Mlebu surga iki bareng karo bojomu. Mergo kowe sing tata-tata, kowe genah, bojomu ya genah. Tata-tata ngoten iku makane mlebu surga bareng. Sing ana cerita yo bojomu. Di pemanang yang enggak, terus on surga yuk bareng gue. Untuk cerita itu ngeten, di cerita tok. Kalau wong wedok niku di ujung niku wong lanang ini niku wis elek, tuwa, cetil, ngamukan sih. Tuwa, elek, cetil, ngamukan. Sing wedok iki ya Allah, sak diojo-ojo iki tanggone bojo kok ngono. Nek gawe kopi, kopi gulane ganti rinso. Ora dosa aku mah. Tetep diladeni, tetep khidmah tenanan masyaallah. Sampai saking khidmahe karo sing lanang iki ora kok bermelu pengajian teng kampung mboten kok. Akhire sing lanang niku mesake. Allah bojoku iki taun-taunan dadi bojoku kok ngladeni aku tok ora kok bermelu pengajian sing lanang kandha. Terus sampeyan melu pengajian. Terus wetok mulai melu pengajian. Mulai melu pengajian itu telung wulan, telung patang wulan berubah. Orang lagi ini tenanan melek setengah-setengah. Si nanang kaget. Biasanya wong melu pengajian iki maune ya enggak dadi apa? Maune ora apik dadi apik, maune mengkong dadi jejeg. Lah wong melu pengajian, lah iki ta ora. Maune enggak malah apa? Gede-gede gak kuat si nanang takon, "Awakmu iki kok aneh?" Wong melu pengajian iki biasanya maune ya enggak dadi enggak, maune mengkong dadi jejeg. Lah kowe tek maune jejeg malah bengkong. Mau nek kowe ngladeni aku tenanan basa saiki tak entukno pengajian kok malah berubah. Sebabe apa? Nah, aku sing wedok ngeten lho, Mbah. Mergo wingi kula mireng ustate niku kandha, wong wedok iki nek bekti tenanan karo sing lanang, sok ben mlebune surga bareng. Nah, iku aku sing berat, Mbah. Mergo aku mbek awakmu nek donya iki tak betah-betahno. Ane sok ben nang surga kudu bareng tenanan. Mergo sing lanang orang genah. Tapi nek sing lanang genah, insyaallah udkhulu antum wa azwajukumul jannah tuhbarun. Masuk ke dalam surganya Allah bersama dengan istrimu tuhbarun aituna amun. Rasakan kenikmatan surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning kudu genah. Lho, no. Nek kepengin napa mong napa bojo ben genah napa anak genah sampe iki kudu genah dhisik. Nek mong anak ya anak. Kok nata wong ben genah niku pripun ya kowe anak kok nata apa? Wonten cerita
tak ceritani wis bumi. Nggih. Wonten cerita ibu niku gadah anak duwe kebiasaan sing lan ngemil ngerti ngemil. Ngemil ngetos. Ngemil gula. Sing dikemil niku gula sedina entek 2 kilo. Lah wong ngemil kok ngemil lho wong. Sedina iku entek 2 kilo. Masya Allah. Dinasihati karo ibune mboten mempat. Dinasihati pakane ora mempat, bujine bulene terus nasihati kabeh ora mempat. Bawa teng pundi-pundi mboten mempat. Masya Allah. Akhire ibune kandha wis ngene. Dinasihati kok tambah ana kono-kono gak mempat. Gowo nang dokter, gowo nang. Jadi iki mboten bagian penyakit sing ibu. Obate dokter. Tapi ibune putus asa wis bingung. Wis pokoke iki dokter dokter. Belok lihat dokteri, ibu ni cerita ke anak itu penyakit tengah dokter menyesali ngeten terus ada cekur nato plus ono bani. Lo kira-kira 15 dino kue ini ini anak itu jangan. Lo dan bukan diperiksa pak dokter, bukan diparingi obat. Dokter betul. Obat orang periksa orang. Es. Tekan janji dia 15 hari kemudian dugi niki napa ibu kali anak niku terus kanggo Pak Dokter niki pun tekan janjine 15 dina kulo dugi mleh niki anak kulo pun kulo pasrahke dening ibu tetep ibu pandha kali anginan kulo iki ngene nanggen kakean bahaya ngeten-ngeten terus kok wis iku dumbo kurangi syukur-syukur mboten nggih Pak es es namung mulih niku berubah to maune anak niku ngemil sedina 2 kilo bar niku mandeg. Bahkan ngunjuk kopi, ngunjuk teh mawon niku gulane mboten akeh, hanya sekedarnya saja. Ibune heran, masyaallah. Pak dokter iki mung nasihati sak kalimat, tok mawon kok ya wis mandi. Lah aku ki mbokne sampe dhuwur kok ora mandi-mandi. Bingung mbokne. Apa rahasianya? Wis nek ngono aku tak sowan dokter, aku tak takon, rahasiane apa wong menasihati cuman sak kalimat kok iso mandi kados ngono. Omong. Teko mleh dokter tak kon, Bu, apa putrane jenengan pesih? Mboten, dokter. Iki sakniki sing lara kula. Kula ajeng ngaji kali sampeyan. Lho kenapa? Sampeyan niku nasihat cuman sak kalimat mawon kok anak kula sampun berubah sakniki pun mboten omel gula mleh, tur nek ngombe gula ya mboten purun akeh. Segera muka wansul saking mereka ini berubah. Iku rahasia ini apa? Kek kula nasihati ya ano ya ini buatan yang tentu musibah berbelas. Dokter yang ini. Bu, sampai nasi ngertas. Bu, rahasia ini. Nge, sampai nalikot dugi mereka pertama kali. Buatan kula breksa, buatan kula kaya obat, buatan kula omongin apa-apa. Sampai kula kaya wansul di mulas dino mele. Iling? Nge, nah sampai ngertas. Sak jenenge 15 dina aku ngenteni kowe karo anakmu iki aku ora mangan gula babar blas. Mudeng arepe. Artinya apa? Ane aku gak mangan gula kok nasihati wong aja mangan gula. Ayo mandi. Ane aku ya enggak. Ya ora man. Nek ngoten kita delok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita delok para aulia, kita delok para ulama, mereka sudah bisa melatih dirinya sendiri disiplin untuk jadi wong sing taat marang Allah. Bila nek nuntun umat menuju ketaatan, ge gampang umat dituntun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo sak durunge ngomong, sak durunge mulang, sak durunge nuntun, sampun ngelampahi. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken. Mujahadatun nafsi niki luwih berat saka mujahadah sing perang niku wau dawuhe Kanjeng Nabi. Mugi iki mujahate wong lanang. Jadi nopo keluargane genah. Ono bocah nom niku sowan Kanjeng Nabi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Nabi. Ya Rasulullah kula ajeng melu jihad. Lha sowan Kanjeng Nabi di sini. Bila nek ono apa-apa golek guru. Ini bagi. Golek napa? Guru takon musyawarah karo guru. Dulu yo sing tenanan kok Syekh yo Syekh tenan Syekh Mustaqim Syekh Abdul Jalil ora Syekh kono Syekh kene
Saiki ana wong pakeane Syekh lakuane setan yo ana. Aku gak nyebut jeneng kok. Bujo golek sing temenanan takon. Kaya wong niku sowan Kanjeng Nabi takon, "Ya Rasulullah, kula kepengin jihad." Kanjeng Nabi takon, "Saduan. Apa sampean isih duwe wong niku? Dipesih gajah, kali-kali tesih sugeng sampun sepuh-sepuh. Yang sepah kula sampun sedeh, wis geser kabeh." Sedeh iki sing ngene sing kenceng ati. Sampeyan ngangkat hidup ini ngene. Yang sepah kula niku sampun sedeh wis sepuh, dawuh Kanjeng Nabi napa? Nek ngono, nggih, nek anten wong tuamu isih sepuh, loro-loro niku wis sepuh isih urip, kowe gak usah jihad mantan perang. Fastahid bihima, kowe jihad to momong wong tuamu niku wae. Masyaallah. Abot napa to? Abot iki karo perang. Abot momong wong tuwa, nek wong tuwa niku wis mbok apiki wis ngamuk terus akan-akan. Ebor kira-kira. Abot. Termasuk jihate wong wedok. Wong wedok niku jihate napa siji-siji ana sahabat wedok niku sowan Kanjeng Nabi ya Rasulullah tenangan dadi wong lanang iso mangkat perang kaget-kaget mati sahid bleng. Iso ngebom hotel terus mati sangit. Kok enak mendadi wong lanang ke iso kados ngoten lah kita wong wedok niku pripun? Kanjeng Nabi mes saluran. Kanjeng Nabi niku nek njujeng wis ora koyo kowe. Wis apa pe mambu karbit. Sayyidun dihkuhu tabassum wal masyu huwaina wa naumuhu al-ighba'u. Salu ala Nabi. Kanjeng Nabi niku nek guyu mes nek mlaku niku bersih aja. Maka nek ana wong wedok culek sisan. Niku hutabas meseng Kanjeng Nabi nalika nampa wong wedok niki mau takon kados ngoten. Nek sing Kanjeng Nabi takon, "Lah kowe ya kepengin jihad, kowe kepengin mati syahid koyo wong-wong lanang sing perang jihad niku. Nek kepengin ya Rasulullah, kowe petiyo karo bojomu sing tenang." Apa kok penting kepengin bojomu? Abot menawa wong lanang. Kadang sampeyan dikon bekti tenanan karo sing lanang, masyaallah iki lebih kandhane nek ana wong wedok niku kunci swargane wong wedok niku gampang. Ayyu mamra'atin shallat qamsaha wa shamat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidat farjaha tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Wiro artine iki. Napa ngene? Wong wedok iku nek salat khamsah, salat limang wektune genah. Lima limang. Pokoke kudu dikerengi wong saiki. Ngaji kok ngodak ngadeg riwari-riwari. Abi kula nggih tau ngono. Kuwi mandi kan. Ya. Kan apa bang? Bang wedok ni ku nek solat limang waktu ni genah. Gini bang? Solat limang waktu ni genah. Wasomat syahroh. Oso tentang bulan Ramadan ini genah. Wa ato'at zaujah taat kepada suaminya. Wa hafidat farjah menjaga kehormatan dirinya. Tadkhulul jannah min ayyibabin sya'at min abwabil jannah. Mlebu swarga milih arep mlebu saka lawang sing sebelah ndi. Masyaallah. Ing kabeh iki abot kabeh, terutama wa ato azzaujah, kira-kira kurang luwih abote ya kaya wong perang niku wae. Dene pun saking niku monggo para jihad sing luwih abot niku jihadun nafsi sing dilakoni dening para aulia. Tapi nggih sedaya niki wong anjen Gusti Allah sampun ndadosake kabeh iku ana hukum timbal. Gimana nggih? Ana hukum timbal. Udhuruni adzkur.
Ingatlah kau kepadaku, aku akan ingat kepadamu. Ilingan kowe nyang aku, aku bakal eling nyang awakmu. Iku ana hukum timbal balik. Sederek-sederek kita sing tindak haji, muga-muga sing durung berkah hal niki sami do mangkat. Amin Allahumma. Sederek sing tindak haji dipanggil oleh Allah mengeluarkan biaya yang tidak sedikit. Tenagane, duwite, ninggalke keluargane, meninggalkan kebiasaan sehari-hari, menempuh perjalanan yang berat demi memenuhi panggilane Gusti. Sampai teng mereka piambake celuk-celuk teng Gusti. Ya Allah, mugi ki panjenengan paringi, ya Allah anak kula, bojo kula, dulur kula, ya Allah, kanca-kanca kula, ya Allah, yo diijabahi mek Gusti Allah. Kaya-kaya Gusti Allah kandha, kowe tak celuk mara. Saiki kowe nak kene celuk-celuk aku ya mara. Hukum timbal. Ngene mangke. Nek susahe gedhe, mangke balesane saking Gusti Allah nggih gedhe. Iku keadilan Allah. Kok ana wong susahe gedhe, mangke balesane saking Gusti Allah nggih gedhe. Ana wong susahe kok beda kali susahe wong liya, mangke balesan yang diberikan oleh Allah ya beda kali sing napa diparingke Gusti Allah teng wong liya. Ngene men. Contoh. Ana wong kepaten anake cilik, susah. Susah nggih. Wong liya gak ngalami jenenge. Mangke diparingi balasan dening Allah nek dhewe purun sabar, gelem mujahadah awake nampa niki napa kepastian saking Allah. Oh niki ajeng ketentuan iki Gusti Allah. Kula tampi senajan abot ya abot, ning niki kepastian Allah nggih kula tampi. Ridho piyambak iki bima qasam Allah, dateng napa sing ditentokne Gusti Allah, ridho. Mangke balasan iki. Sing wong liya mboten nampa, dheweke nampa. Apa di antara bentuk balasane? Nalika tengoro-ro mahsyar sing panas kados ngoten. Wong liyane niku do kepanasan, ana sengenge sing jarine sak kilang, ana keringete sak dengkul, sak dada, sak kuping. Wa innal araqa yauma idzin la yablughu ila adhanihim. Sing jenenge keringet iso munggah tekan nang gone kuping saking panase teng dira niku. Wong sing ngalami kesusahan sing gak dialami wong liya nampa kemuliaan saking Gusti Allah sing ora diparingi dhateng wong liya. Napa bentuke? Moro-moro ana bocah cilik ya gak nombe nang. Hah? Iki. Wis apa nak? Wis apa nak? Kula putrane jenengan sing mati nalika alit jenengan kito, kula sakniki diwini Gusti Allah maringi unjukan dhateng jenengan niki to ya saking sendange Kanjeng Nabi, mayyashrabuhu la yadma'u min ba'dihi abada. Sapa ngombe to ya niki mboten bakal ngelak sak lawas. Sallu ala Nabi. Apa yang nunjuk ibune nunjuk susahku gak oleh nonok bune wong liya. Ini balasan yang besar juga tidak diberikan kepada orang lain. Sing liyane sing anake urip betentuk kaya ngoten iku khusus kanggo wong-wong sing ditinggal mati anake cilik. Ngene iki. Ngene mengki. Terus ana sing mikir ngene lho anakku pitu kok urip mati. Lan kok sing gawakno ngombe aku sapa? Nek ngono tak patenane telu. Oh ya ya nah we. Sing urip iku ya tokonen sing apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki jenenge hukum timbal. Kanjeng Nabi dawuh, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kowe do duwe welas asih dateng apa wae lan sapa wae yang ada di atas bumi ini, yo kewan, yo tanduran, yo menungso. Gini mengge. Engkau bakal kowe diwelas asihi kalau sing ana nang langit. Maknane napa? Artinya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kasih sayangnya lebih banyak kepada kamu karena kamu mencurahkan kasih sayang dateng apa wae lan sapa. Nggih. Nggih. Ana timbal kuatan yang jelentreng hukum timbal. Kanjeng Nabi siji dina Kanjeng Nabi sih mudang-mudang putune Sayyidina Hasan. Nabi kata putu kali Sayyidina Hasan kali Sayyidina sapa? Sing Sayyidina Hasan itu udel munggah mirip Kanjeng Nabi. Sing Sayyidina Husain udel mengisor mirip Kanjeng Nabi. Sayyidina Hasan itu cinta kuat.
Abu mudel munggah mirip Kanjeng Nabi. Emong terima apa kok kowe-kowe ngene. Lomboke dadi siji njeg. Soranane andan asli. Gus mantam sing ngomari pakaian sing apik-apik niku bae Sayyidi Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala. Sayyidina Hasan putrine Siti Fatimah, Sayyidina Ali binti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bae Sayyidi Abil Hasan Asy-Syadzili. Keturunane Al-Hasani ono sing diarani Sayyidina Husain Al-Husaini. Sayyidina Hasan mantam pakaiane apik-apik nek gawe minyak wangi sing larang-larang gak koyo kowe PPO. Pepek kowe karo separo. Wis ben yo anget yo wangi. Sayyidina Hasan punya wangi larang pak, dia larang numpak jalan ke jalan sing larang-larang. Sampai sing jidine ditemoni karo wong Yahudi, wong kafir. Wong ngene iku pakaiane kulu-kulu, elek. Pambute modal madil di kondonge sampean iki putune Kanjeng Nabi. Mbahe sampean niku lak mulang dunia ini penjarane wong ka wong kapok penjarane wong Islam wong mukmin swargane wong Islam ki somben nggone akhirat dan dunia ki penjarane nek swargane wong kafir iku nang dunia nang akhirat kok penjarane sampe pe pakaianmu kaya ngono gak pas iku ono penjara kok kaya ngono riset nang sampah kandhane iki mikile jenenge tapi kok aku nang penjara wis apa ngene. Apa meneh sok ben aku nang swarga? Wah, wetop meneh. Halo kowe nang ngene swargamu koyo ngene. Ting trembel. Lah meneh kowe nang ngene nerakamu, wah mudoh. Jawaban ngoten ya. Ya sikna Kanjeng Nabi nalika nimang-nimang Sayyidina Hasan iku kali diambuni. Salu ala Nabi. Kali dia mbungi ngoten temriku ana siji sahabat sing jenenge Al-Aqra. Sahabat Aqra niku delok kare rada pripun. Nek kaya kondong itu. Nah iya. Diputu mulu dia mbungi. Aku kudu anakku 10 ora ana sing tau tak ampun. Kok ya wong ya endah kuwi. Diputu mulu kok dia mbungi terus. Aku ki anakku 10 ora ana sing tau tak apa. Jawabe Kanjeng Nabi. Ya dua. Man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham. Wong sing atine mboten enten welas asihe dateng bocah, dateng wong liya, dateng apa wae, lan dateng sapa wae, ya aja ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Lah kowe nek atimu gak ana rahmat. Gitu mong. Di antara bentuk kasih sayang niku napa? Nimang-nimang dan mencium. Gitu. Kowe ngambungane. Nggih, niku bentuk kasih sayang. Nek mbek guru karo wong tuwa bentuk kasih sayang plus bentuk hormat. Nek wong wedok dibiasakno nang rumah tangga, anggere sing lanang berangkat-berangkat. Ana kowe sing ngono. Berangkat, Pak. Sing lanang mulih mundur, Pak. Ana ngono kan. Nek diajari ngono iki jawabe apa? Ndak tangan wae kok nggih, diampuni. Nah, iki dudu masalah duit Ti Mariati. Iki masalah ben rumah tanggamu niki nah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo dengan kau menanamkan kebiasaan kados ngoten kasih sayang mawaddah warahmah iku terikat dengan begitu indahnya. Nggih. Nggih. Iku terikat rumah tangga iki bojomu ki ambek nono jaba atine ten pengen ngono kan? Apa pengen awake nang omah atine nang jebong? Ayo tak dongakno saiki. Awake nang omah atine mikir radhiyah. Gak susah lho eh. Naudzubillah. Awake ya nang omah atine ya no. Kok awake teng jebo ben tapi atine tetep mbok. Ada ikatan kasih. Anak ni macam biasakan anak ni begitu, mencium tangan bapa, mencium tangan ibu, mencium tangan guru, mencium tangan kiai, ini begini,
ikatan rohaniah ini menjadi semakin kuat. Bik Mbak Yuni diajari, Bik Masih, sampai menanamkan sesuatu yang baik datang putranya. Insya Allah anak niku ikatan nak boleh kakak, nak boleh anak, nak boleh ibu ni, pak ni, baik, dan guru ni, dan sapi turut. Niku ono ikatan rohaniah, penghormatan ditambah kasih. Kami nabi kamu mana yang ham layu? Kau ni gak ngerti welas asih, karo cah cilik gak ngerti welas asih, karo anak yatim kurang ngerti welas asih. Karo anak yatim bentuk itu pun terbulan sulo di kandang. No, sopo ngelus-ngelus sinai anak yatim. Iku setiap rambut yang ada di kepalanya iku bakal mundak derajate wong iku mau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini ngelus-ngelus niku maknane mencurahkan kasih. Kalau kau ngeluh anak yatim begini, no, ayam punya, ayam tak yatim seplontas ngapai. Surau-surau anak yatim gundul ngapai. Mereka diusak-usak nih kau. Artinya mencurahkan kasih. Sampean sing gadah arto tak tunggak di sebelah ngapai. Amin Allahumma. Sing gadah arto cune maniman sampean sedekah. Lu sedekah ni juga mujahadah tu nafsi. Ini apa gak? Wong sedekah itu yang mujahadah nafsu. Kenapa? Mergo nafsu ni wong ni kui mana iman? Terus nama apa? Terus nama apa? Kerja boleh boleh jadi kamera. Enak memang. Ini tak perlu, ini tak perlu. Kerja semangat kerja. Harap nak tahu zakat gimana itu mujahadah. Gak? Ila kanjeng Nabi dawuh, sedekah sing paling utama niku mbok leksanake nalika napa? Anta sahihun. Kowe dalam keadaan sehat. Tuhibbul ghina wa takrahul faqra. Kowe dalam keadaan sih seneng karo duit, kowe kepengin sugih, wedi fakir, laksanakan sedekah. Iku amal sing apa? Gitu mangke. Ibarat wong ngising bebel. Ane wong ngaten loro weteng lenteng ngekrut. Iku abdulus sedekah iku mbok laksanake dalam keadaan kowe sehat, kowe sih iman-iman karo bondomu, sampean kepengin sugih lan wedi fakir, sedekah pekson jiwamu, pekson nafsumu tunduk, jangan kamu menjadi hambanya hawa nafsu, ning dadiin hambane Gusti. Ini bang ya, awak nak jadi hamba ni, hamba ni awak nak sujud mana? Lepas dikandak nom. Walau basat Allahu rizqa li ibadi, labagau fil ardi. Kalau Allah menghamparkan rizki bagi hambanya, sebagian tidak kok nom. Nyai ku domir, domir ku balik yang sok, balik yang Allah, utawa balik yang rizki. Ini ancin balik yang Allah. Allah menghamparkan rizki bagi hambanya. Hambanya Allah untuk rezeki sing akeh tidak akan membuat kerusakan. Hambanya Allah mendapatkan rezeki yang banyak, rezeki itu akan ditasarufkan untuk kepentingan yang halal, yang manfaat. Bagi anak yatim, orang miskin, bagi perjuangan. Tapi ini walau basatallahu rizqa li ibadihi. Domirnya hambanya iku balik nang gone hambane rezeki. Labaqo fil ardi pasti akan membuat kerusakan di atas bumi mergo dheweke hambane rezeki dudu hambane Gusti. Dheweke hambane hawa nafsu dudu hambane Gusti Allah. Mujahadah niki mujahadah sinapa? Karena kita memerangi diri kita sendiri. Tapi kok sukses? Kok sampean diparingi sukses kaya para wali-wali Allah, kaya Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kaya Imam Ahmad Al-Badawi Ar-Rifai, kaya Mbah Mustaqim Badawi sing sampean hari niki niku kok sukses? Balesan saking Gusti Allah nggih gedhe. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Perjuanganmu apa balesane yo gedhe. Iku keadilane Gusti. Gini mengge. Gini mengge. Foto-foto, foto-foto kita tak tahu.
Wong mati ya ono ya ini ya. Tapi sing disebut-sebut kok tawasul kok satu kok dijalani Syabil Hasan Asyadri. Mati wong mati sing diperingati lho. Wong Mustaqim, Pak Jalil, sapa kiai sapa meneh kiai sapa meneh. Ah niku upama saben wong mati iki diholi. Waduh, edian mong. Tiada hari tanpa hal. Gini mong ya? Tapi dilalah ana wong-wong tertentu sing ajeng diparingi mbek Gusti Allah walaupun sudah meninggal tapi koyok wong nggih walaupun sudah meninggal tapi koyok napa dengan kesedihan ubure sik ditekani wong disiar mas tokan ono magnetnya nyedot dan iki saka napa kowe nalika urip mateni nafsu saiki kowe wis mati tak uripno jenengmu alhamdulillah ada balasan dari Allah subhanahu wa ta'ala bila para aku Gusti Allah dabu walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subhana kowe kok gelem mujahadah tenanan kok mule tahanan pekso awakmu untuk mengikuti aturan-aturanku, pekso awakmu untuk meninggalkan larangan-laranganku, pekso awakmu untuk terus zikir marang aku, insya Allah Allah akan memberikan nopo karunia yang besar datang tiang singkatus mawaten niku wau pangkatin lebih demi al-mujahidin niku kalah kali azadi yeah. Al-mujahidin niku kalah kali nopo jihad kemudian ana meneh sing luweh dhuwur saka niku luweh perek marang pangeran luweh abot kanggo timbangan mundhakake derajatmu sampai dhuwur napa zikrullah kowe emot eling marang Allah subhanahu alhamdulillah sampeyan tegere tarekat niki diajari dadi wong sing mundhak derajat Bila saben dina yo kudu diundakno terus aja mung ngene-ngene tok la ya mutu wala ya ya wis ora mutu ngentekno biaya ini apa nggih diundakno terus mangke tersuwan guru ditato diarahno dibimbing insyaallah wong niku nek ana sing nyetir niku enak ini apa nggih gini lagi, ni ono guru ni niku enak, kena ape, mereka kape niki kudu ono guru ni, negara sing nonton, ya apa, pung melaku karena PDW bukan enten sing nonton, bah, ya, akik jihad sing urusan fisik, kena sing dikandak non jihadul asrar, sawan kanjeng Nabi takon, opo mana jihadul akbar gawe noto hawa nafsu kita niki supaya kena temuju datang Allah kaya nopo sing dimunajat no Imam Syadzili radhiyallahu ta'ala anhu di dalam setiap munajat beliau ndonga Allahumma manlikni zimama nafsi hatta aquduha ila ma fihi ridha ya Allah manlikni panjenengan paringi kula sakit menguasai zimama nafsi kendali hawa nafsu bahwa nafsu ini tidak dikendali ini bahaya ini ujung siji dengan loro-loro dengan telur-telur dengan papat-papat dengan limau aku mbak anggapnya es limau itu cukup gak pengen 6 gitu walau sama gih maka bahwa nafsu ini sampai dikandak menungsuan itu kok diwai gunung emas diwai gunung sak gunung itu saya takon kok siji gak ya Ujike gunung emas wis takon kok siji tok. Menungsa niku bakal puas nek wis dipatoki loro. Nek patok loro niki ponoten, oh ya kan patokno dul kowe puas dul. Nek patoke uyat. Nek niku kok mboten diteken, niku mbok wae sepet nafsu niku sifat niku bulat-bulat kaya geni kok. Gini mangke. Nah, mila nafsu harus diteken. Mbak Nabi Yusuf Nabi Yusuf itu mendekat nafsu sampai kaya ngoten al-imsaku ma'al kudroh tiambak ini ku iso tapi ditekan di joko boten sampai ngelakoni padahal jane yo iso kali kok dikudo kali bojo di rojo
Bujine raja. Iki bujine lek tak jelasine ngaji nang karuan. Mene bujine sapa? Ini ngombe kopi lho ketok ireng lewat sana. Cici dewe ki wong kabeh nek aku mubeng. Bujine raja nak Yusuf dibujuk, ki Nabi Yusuf isih enom. Boten kok wis sepuh mboten Nabi Yusuf isih enom niku nalika niku. Urusan enom kali tua kok beda. Beda wong urusan wedokan kok. Gini mah ya? Enam di sepoyo beda dong. Enam musik. Mulanya. Nah sepoyo. Kita tahu wonten ulama ditakoni. Sing nakoni niku bocah enam. Jai. Nek kula niku teng bulan Ramadan awan-awan ngambung bojo kula niku hukume pripun jai? Batal ta wonten? Batal. Iki kondur ana wong sepuh. Lah tindakan yai napa? Kula nek awan-awan bulan Ramadan ngambung bojo kula batal napa mboten? Mboten. Itu niki kondur murite takon, "Bang, sampeyan niku pripun ta? Sing mau batal niki mboten." Sing mau lak tak enom. Lah sing iki wong mbok entukno iki ora bakal ngambung ora tekan ngene. Anak sing nom ora ngambung tok nyasa-nyasa tekan dindi kok. Itu nom kali tuan itu. Kanenganan. Urusan wong wedok piye, Mbah? Halah, meneh iku. Urusan wong wedok sing paling berat. Lah kenapa, Mbah? Lah sing tuwa aku mah, lah sing nom mah mbek aku. Wah, susah aku. Bila sing wis tuwa-tuwa iki aja penting. Aja apa? Aja penting ka sing gen sing isti. Tuwa-tuwa kok malah saya tuwa saya yakna. Ora lawuh ingkang kula tresnani, Nabi Yusuf nalika niku isih enom dijak berbuat maksiat sing wong enom niku mesti isoni. Tapi mok iki mujahadah. Ini bagi. Iku perang melawan hawa nafsu yang berat. Nafsu ini ngejak ayo. Nafsu ini ngejak apa? Tapi hati ini. Ini larangannya Gusti. Perang ini. Antara nur Gusti Allah. Hawa nafsu. Nur Gusti Allah. Hawa nafsu itu setan tekok. Kok? Allah wabur rahim. Bisa ntar ya bisa ntar. Hahaha. Ini aku kerjaan ini juga sisufi sudu. Bila dalam rangka mujahadah dan nafsi ini. Oh, setan dia bekerja. Kaya Nabi Ibrahim nalika didawuh dening Gusti Allah kan nyembelih putrane. Bingung Nabi Ibrahim pertama. Iki perintah tenang saka Allah. Atau hanya bisikan apa? Kembangnya tidur. Bergabung mimpi ini gak sakit. Iki bisikan saka Allah apa hanya kembangnya tidur. Jangan-jangan kembangnya tidur. Setan tak bisikan. Kembangnya tidur. Tidak mungkin Gusti Allah kok ngawi koyo ngono mungkin. Mung Gusti Allah iki sifate Rahman Rahim. Masa kok bapak kan mbeli anak, ora mungkin ngono. Iku se nek ana wong arep melaksanakan perintah Allah, arep nurut dateng Gusti Allah, arep zikir, arep ngaji, arep sholat, setan niku bekerja temenanan. Sampeyan kudu muja, ada perang ini di setanmu. Wis kok nek pengajian ngantuk ngantuk ini, kontennya jombi apa-apa mau ini jantah, ini betul ngontok ini tapi insya Allah berat kaya nopo dalam rangka kita memerangi hawa nafsu. Nafsu ini unik diperangi amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Neng nek mbok turuti ora ana mandeke. Saking gandeng putune sale. Kula eling Kanjeng Nabi ngambuni Sayyidina Hasan niku. Begini apa?
Saya kita umumno ya, tolong sing elek-elek aja lewat kene ya. Resolikin. Wis diomongno sing elek-elek, gak oleh lewat lewat. Tekan apa mau? Tekan apa mau? Sing elek-elek. Perang melawan hawa nafsu. Sing dikandakno Imam Al-Busiri radhiyallahu taala anhu ning gambar ke kaya napa nafsu niku wau kali Profesor Kautsar sampeyan mung dikira urut gambaran nafsu amarah, nafsu lawama, nafsu mutmainnah, muqaddasah, marqana sak pitulute. Imam Busiri ning ngandakno sifat nafsu napa? Wa nafsu ka tifliin tuhmil husyaba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yan fatimi maula ya salli. Ala habibika khairil. Wa nafsu katifli, nafsu itu disifat kaya bocah cili. Pas ana bocah cili, ana bocah cili. Tongkot dadi nah. Solihin solihat, amin Allahumma. Wan nafsu katifli, nafsu ni pun disifat kalau bocah cili. Intuh mil husyaba ala hubbir radha. Kok boten mbok perangi, orang mbok cegah, mbok turuti terus. Oh, ya kaya bocah cili nyusu orang mbok sampai. Sampai tua ya nyusu terus. Kita bagi. Bocah cilik niku nek ora mbok sapa, men SD kene makan sekolah, Bu, Mimi. Ibuke. SD kok sik Bu Mimi. Mergo ora disapa. Tapi nek mbok sapa, wa intab timbu yan fatimi. Sampeyan tegel sak jam rong jam sedina rong dina. Anak sing biasa nyusu niku begitu rong tahun terus mbok sapa, nangis gluntung-gluntung. Angan kaya raduyan, ngombe kaya mau awai semblong, menangis semuanya. Ning sabar-sabar no, tadi ku mundak gede. Alhamdulillah. Tadi ku surah nyusu meneh, alhamdulillah. Mergo kuwi tegel mbok sapeh, mbok perangi tenang. Duh, nafsu teng awak kita ya kurang luwih digambar no Imam Al-Busiri radhiyallahu ta'ala anhu. Ya kaya ngono, ane mbok turuti terus, pengen iki turuti, maksiat turuti, iki turuti, urah gak ana lereni. Bojo siji pengen loro, loro pengen telu. Ngene you know, nggih. Okay? Padahal di bojo telu ya abot. Malam itu kali malam Minggu turu pertama. Malam Senin kali malam Selasa sing kedua. Malam Rebo kali malam Kamis sing ketiga. Ya malam Jumat ya turu. Kita turun masjid, jual nang jemim masjid. Kita coba tingkah itu. Cici tapi gen. Nah, itu insya Allah matimu merem, melebu suar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aku pulau hijau wari-wari ini. Tunggu. Oh bagus kok kowe wari. Ora-ora. Terus napa mandek? Terus napa mandek? Sampai jam pinten? Subuh. Wae siang kowe. Aji kok tekan subuh. Sing penting dilakon. Mergo ilmu niku kantine lagu. Gini panggil. Gini panggil. Sampeyan ning ilmu kok ora mbok lakoni, sampeyan dihadapkan pengadilan Allah ditakokno kaya wong dedet penggunaane kok ora genah, goleke ora genah takoni mangke. Kita dihadapkan pengadilan Allah niku sing bakal pokok pertanyaan niku di antaraning napa? An ilmihi, madza amila bima alim. Mung wis seru. Merangi hawa nafsu niku ujug.
Tidak amal nong. Kowe wis seluruh nek sholat duha iku hukumnya sunnah, tapi fadilahnya gede. Tidak amal nong orang. Kowe wis seluruh nek wong bekti mbek wong tuwa niku kudu. Tidak amal nong orang. Niku ilmu niku bakal ditakok nong. Mila mau podo-podo kepengen jadi wong niku sing bebas pertanyaan, kere, goblok, itu karena pertanyaan ini. Ini niku bebas pengadilan niku si Allah. Nek sampean dadi wong sugih kowe ditakokno, kowe sugih. Duitmu untuk sapa iki? Wis entukmu saka ndi? Mbok gawe apa? Nggih Gusti, iki kula gawe nyenengke keluarga, iki kula gawe sedekah, iki kula gawe napa kepentingan napa? Agama niki kula ewangi alhamdulillah. Oh, aman. Wis sugih duitmu mbok gawe apa? Nggih Gusti. Bojo kula kae titik. Royal kata. Ana apa ora? Ana apa ora? Wong teko. Iki kan maju gawe contoh kene. Bojo kula gawe titik royal kata Gusti. Lah sedekah tenang ya mboten. Ha ini lawan iki. Wong sugih iki ana tang masuliah, ana tanggung jawab. Wong duwe ilmu di wonten masuliah, wonten tanggung. Bila mau ngaji untuk ilmu harus diwontening Gusti Allah. Ya Allah, sampean sampun paring dateng kula hidayatul ilmi. Sakniki kula nyuwun ya Allah, panjenengan paringi hidayatul amal. Napa sing kula ngerteni niki saged panjenengan paringi bimbingan hidayah taufik kula saged ngamalake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo nek ilmu mung gawe duwe-duwenan tok. Ya nah, nggih. Nah, mujahadatun nafsi semono gedene pangkate, semono abote, mira dalam praktek sampeyan delok para wali-wali niku le mujahadah kadang-kadang gak nemuan. Kulo nate nampa crita. Temen-temen kula nyebutke mergo wedi nek ora pas, tapi kira-kira crita niki sae. Wonten siji wali niku nang Jawa, boten teng Arab, boten teng Mesir, boten teng Jawa. Siji wali niku pengen mujahadai sifat ngamukane benilang. Niku subhanallah. Ilang sifat ngamuk niku ilang sama sekali. Sampai bojone niku pengen roh ngamuk ini gak pernah roh. Ana polanan sing ngono. Sampai bojone kangen ora tau meneng kok ngamuk. Dan niki mboten kok meneng terus ora tau apa? Esok-esok kami turu biasanya sama pang. Sembetok itu dia melibat digawe meletes, meletes. Nah, meletes sih kok. Ya, orang pati mateng setengah mateng gak enak tuh. Gih, ini endok setengah mateng roso-roso. Ini liwetan setengah mateng weteng ngeloro tuh. Digawe liwetan ini kok meletes. Sebenarnya ini bentuk kok enggan gitu lebih dahan ini kok ngetes alhamdulillah berarti aku gak boleh sarapan aku kan kosong gue gak tau ngono begitu meletes ya utak ini kita barang sepele tapi abot. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Wis, bengi aja mapan sari. Kira-kira mapan sari sing wedok ngintip. Kok saya mapan sari, nek ngene kok asal tak silam banyu. Ben begitu nyeleh ki kok kena banyu mesti ngamuk. Aku kok kangen mbek ngamuk. Krasane iku disiram to. Begitu anjing sari ngadek, kok telas, berarti gak oleh turu. Kan tahajud aku iki, ya Allah, lah naik kue dul. Ayo. Bunyi wah, tempat tidur disiram banyu jari kan nama? Ngeletis kan nama? Ya ada ngamuk babar. Blas.
kaya nasihati Kanjeng Nabi. Onten tiyang nyuwun nasihat Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, pripun kula niki? Jawab Kanjeng Nabi, la tardok. Farad dada miraran kala la tardok. Ojo ngamuk, ojo ngamuk, ojo ngamuk, ojo ngamuk. Mergo wong nek ngamuk niku energi niki berubah. Wong tiyang nek ngamuk niku energi niku saged napa mira? Akeh-akeh wong mati separo, mati telung rapa. Iku sing gawe ini napa? Sing gawe ini napa? Hati. Yo ora kabeh tapi akeh. Naudzubillah saniki pun sedo mung kumpul teng ngapura Gusti Allah. Kuwi nek gadah kanca. Nyawan. Tengah tengah tukaran di tonggo ngene iki sing mati telung rapat ngene. Terus nek ngoten dawuhe Kanjeng Nabi, kala la takdo aja ngamuk, aja ngamuk, aja ngamuk. Mergo ngamuk niku memunculkan energi yang berbeda. Gitu mengge? Gitu mengge? Nah, aja ngamuk, aja ngamuk. Niki mujahadah sing berat niki wong gak ngamuk niki. Lho, aja kok ora ngamuk babar blas ora ono. Para wali mawon ki napa? Duka, tapi duka nek beda. Sampeyan nek delok la yaghdab li nafsi. Ora ngamuk nek kanggo awakku. Kowe nanya aku gak apa-apa, ning aja nanya Gusti Allah. Gitu. Kowe nanya aku gak apa-apa, ning aja nanya Kanjeng Nabi. Dadi ngamuk bukan untuk dirinya. Idzan tuhika maharimullah. Nek aturan Allah, kesopanan marang Gusti Allah dilanggar, ngamuk. Syadidul ba'si idzan tuhika maharimullah. Ini urusan sing ngono. Kadang-kadang mau mbah derajat iki sapa mawon. Ceritanya Imam Rifa'i radhiyallahu ta'ala. Imam Rifa'i ini wali gede duwe bojo. Nek khutbah ini namun terima khutbah awal. Khutbah sani sak dungane sisan. Sak komate sisan. Tapi ya ora maksiat ya semua nuntuk iku mau ujiane dia. Santri ini apa? Ana santri sing mimpi. Santri-santri mimpi terus cita-cita antar santri aku kok mimpi ini gurunya Dewi itu pangkatnya di sisi Allah ini masalah itu yang buju lah aku yang ngono kok lah aku yang ngono orang mimpi tau loh mimpi kok itu dipakai no. No. Itu memang soto Gusti Allah kabeh itu delok pangkatnya gurunya itu dhuwur yang masalah itu ngono apa nah pikiran cepet murid-murid itu terus ini yuk cocok guru ni cili dia harus makan apa tu kan dia. Okay, Imam Rifa'i ini gua angin sama di suke wong ini. Cocok kan di cili tu apa cili urunan ni? Murid-murid lagi urunan harus makan apa guru ni? Murid yang murid ni gua kata ini lah yang ni. Mana yo gua sumpritan barang ni. Rit, rit, rit. Cepat. Menetikan pre yang itu sih berapa? Murid ini ki urunan arep megatna napa? Sowan, guru mari-mari ini sowan gitu. Pikirannya oh mungkin wayah sabu annahum yuhsinuna sum'a mungkin dianggap iki perbuatan sing apik iki sowan nang guru-guru ning Indonesia guru ning guru iki kok dilalah pigo niku kok mimpi cocok-cocokan kok padha apa mimpi jeneng niku masyaallah menjawab lho guru pangkat iki lumet tuwur fi maq'adi sidqin inda malikil muqtadir pangkat sing tuwur teng kemaluan. Ini misalnya ini guru tidak boleh nulis saya. Ya, kenapa? Apa tak apa? Kok nulis saya unang saya unang terus apa? Kata kita dulu masalah jadinya itu jadi buju. Jadi jadinya itu nanti murid-murid itu sampai nurunan. Nurunan kamu kat mau guru ya anak. Jadi murid-murid ini sampai nurunan. Jadi bawa mana? Jadi nanti mau aja megat buju ni gak ada duit. Guru-guru Imam Rifa'i. Duh. Lah nek kowe ngimpi kaya ngono kuwi anjen saka Gusti Allah, gak ana wong iso ngatur mimpi. Muga-muga bener. Amin. Allahumma amin. Tapi nun sewu caramu iki kliru nek aku mbok pegatno mbok bojo.
Lah maksudnya pripun lho, lha kok tak kandhani. Aku ki iso duwe pangkat dhuwur kaya sing mbok impekno, mergo aku mujahadah, sabar duwe bojo kaya ngono. Dene saiki andhaku munggah kok mbok ilangi, lho aku ora iso munggah meneh. Ya Allah. Dene ngoten pripun? Ha ya wis ben wong iku andhaku munggah kok. Aku sabar di bojoku kaya ngono diangkat derajatku nek Gusti Allah. Jadi bojoku ki yo apik mergo ndadekna aku dhuwur derajatku di sisi Allah. Lah kok malah mbok pekatno. Nangis murid ame nun sewu guru, anjen carane ndelok dhewe kali jenengan niku yo beda. Lah yo makane aja sak penake dhewe nganggo urunan barang. Gini wae nggih. Iku jenenge mujah. Muga-muga kula njenengan diparingi kegiatan dening Gusti Allah saged mujahadah sing tenang. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lha nyuwun pripun? Nyuwun kaya Imam Syafi'i. Enak niku dunya. Allahumma ya Allah panjenengan paringi kula saged mengendalikan hawa nafsu sehingga saged kula tuntun dateng amal-amal sing dugi nggone keridaan panjenengan ya Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yuk bareng-bareng kula jak tawasul. Kesana pembacaan. Mangke mirake kula nek mangke kira-kira kula mandhap sampean sami nyuwun hajatipun marang Gusti Allah. Nggih, bar niku kula lajengake maca tawasul. Niku coba balik sik, nggih. Bareng-bareng kowe mau njaluk subuh. Ya. Nek engko donga kowe mulai, awas kowe. Sekali-sekali tak kerengi sisan. Nggih. Ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna waqifuna bibabika wala'iduna bijanabika wa muta'awiduna bijalalika wa mustashfi'una bi'anbiya'ika khususan nabiyir rahmah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mutawassiluna bi auliyaika wa salihi ibadika khususan al-imam Abil Hasan Ali Asyadili Simbah Kiai Mustaqim Simbah Kiai Jalil lan para masyayihipun. Antak dia ya Allah, antak dia ya Allah, antak dia ya Allah, jami'a hajatina min umuri din wa dunya wal akhirah. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل bin nasri wa bil faraji ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rasulullah ibadallah rijalallah harisuna li ajlillah wa kunu awmana lillah sanadha bi fadlillah la ilaha illallah. سألناكم سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر فشدوا أسماكم لله لا إله إلا الله. بربك تولاكم وأولاكم وأعطاكم وفي الأكوان ولكم مغيثنا لأجل الله لا إله إلا الله. فصلوا أسيافكم يا قوم وهيوا وانشرونا اليوم فحاشا يعتريكم نوما الرجلكم بالله لا إله إلا الله. فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي عسادتي بشارتي ويسفو وقتنا لله لا إله إلا الله. رسول الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الحلق عند الله لا إله إلا الله. بالقبول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبمكانة الفاتحة وبشفاعة الفاتحة افتح لنا باب الخير واجعلنا